Pawarta sangka setunggal, kathah setunggaling karemenan ingkang kanyata saged dados setunggaling usaha ingkang gadahi kalodhangan sae. Salah setunggalipun inggih menika usaha cukur domba. Usaha cukur wulu domba menika sampun dangu dipun tindakaken dening Ujang Supriyanto seneh warga dusun Kunden Kalurahan Jogotirto Kapanewon Berbah Kabupaten Sleman. Ya, baipun sampun ketinggal telatos anggenipun nyukur wulu domba menika migunakaken setunggaling perangkat ing sedaya peranganipun domba. Ingkang dipun cukur menika pancen jenis domba amargi domba menika nggadahi kathah wulu ing badanipun. Usaha menika kawiwitan awit saking karemenanipun budidaya kewan ruminansia mliginipun jenis domba gembel. Milo pikanipun inggih namung nyukur domba kagunganipun kemawon. Ananging lajeng kathah tanggi tepalipun ingkang nyuwun tulung saengga usaha menika dados ngrembaga dumugi sak menika. Beya kangge nyukur domba menika Rp30.000 kangge sedaya jenis domba wiwit saking Dorper, Kacangan, Merino lan ugi Rambon lan Texel. Ngajengi dinten riyaya kurban menika piyambakipun asring nampi pesenan. Kejawi nampi pesanan saking Laladan Sleman piyambakipun ugi asring nampi pesanan jasa cukur saking Laladan sanesipun kalebet Bantul, Kulon Progo lan ugi Gunung Kidul. Kridaning cukur wulu domba menika ugi setunggaling kupiyo kangge ngawekani sumebaripun sesakit. Menawi dombanipun sehat kalih saking sesakit, temtu kemawon produktivitasipun inggil. Mekaten palapuranipun Muhammad Ridwan.